lur gas. Sawang kok mecucu wae katon sajake ulatmu ramenane jalukmu opo coba ndang ngomong sapa ngerti aku iso numbasno. Serabutan aku dudu wong kantoran aja gede-gede yen duwe penjalukan. Muga wae kelasanan opo sing dadi tujuan, muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Sawang kok mecucu wae katon sajake ulatmu ramenane jalukmu opo coba ndang ngomong sapa ngerti aku iso numbasno. Serabutan aku dudu wong kantoran aja gede-gede yen duwe penjalukan. Muga wae kelasanan opo sing dadi tujuan, muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi.